Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa khalaqa وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها لو كان هؤلاء
وكل فيها خالدون لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون هذا يومكم الذي كنتم توعدون صدق الله العلي العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin kami hormati, tamu undangan yang berbahagia. Acara kita lanjutkan kembali yaitu sambutan yang pertama yaitu sambutan dari pihak besan atau yang mewakili, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek kula mukmin, salam hukum sunnah. Jawab salam hukumnya wajib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak Lurah Desa Tridadi, ingkang kawula hormati sedaya aparatur pemerintah Desa Tridadi,
Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Ketua lan anggota BPD MPD, para pini sepuh, adi sepuh, pini sepuh desa Tridadi, pilih sedaya ingkang sami rawuh, ingkang kula hormati, wabil khusus dumateng Sohibul Hajat Ibu Misem sak keluarga agung lan sak kekubanipun ingkang kula hormati, Bapak Ibu pengombyong penganten ingkang minulya, dumateng sedaya badan panitia ingkang nampi sowan kawula sak rombongan ingkang kula hormati. Alhamdulillah, muji syukur kita kunjuk wonten ngasih Allah ingkang sampun maringi kathahipun nikmat, ingkang maringi barokah dhateng kita sedaya, sehingga ing dinten menika kita sedaya menika bahagia. Menika namung barokahipun Gusti Allah. Mugi-mugi kita sedaya pikatau kaselamatan dunya lan akhirat. Amin. Sholawat ugi salamipun Allah mugi tansah kalipahna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun benjing wonten dinten yaumul kiamah. Bapak Lurah ingkang kula hormati, dumateng Ibu Misem sakadangipun sedaya ingkang kula hormati. Sayektosipun sebenarnya kami berdiri di atas panggung ini mewakili daripada pengombyong. Dalam pandangan dan penilaian ini salah besar. Bagi kami tidak layak kami berdiri di atas panggung. Namun apa boleh dikata, dikarenakan sesuatu hal penghormatan bagi kami yang kami terima, saya ucapkan terima kasih. Bapak Ibu yang kami hormati, khususnya Sohibul Hajat Ibu Misem sekeluarga agung, ing mriki kula dipun pitados nderekaken penganten kakung saking dalemipun Ibu Martini ingkang dipun ombyongi kalian sedulur kathah ingkang saking Belitang, ingkang saking Lampung, menika kathah sanget, dados saling menunggu ngenten-ngenteni sehubungan sedulur wau dikabari, nek mboten ditunggu, mboten bareng, menika ndadosaken perasaan utawi pikiran ingkang mboten sekeca. Dados anggen kula sarencang kathah niki ndugeni undanganipun utawi penyuwunipun Ibu Misem sak keluarga agung menika rada telat kawanen, ingkang mangka cedhak menika mboten masalah dipun sengaja, dikarenakan keluarga yang ditunggu agar kiranya bisa bersama-sama mengantarkan pengantin putra. Dados mbok bilih sedaya wau dadosaken kirang resepipun penggalih Ibu Misem dalah sedaya keluarga agung. Kula ingkang mewakili saking sedaya pengombyong penganten nyuwun pangapunten ingkang sakatah-katahipun. Ing mriki ugi kula sak rencang sedaya menika matur nuwun ingkang kathah dumateng keluarga agung Ibu Misem dalah sedaya badan panitia. Anggenipun nampi sowan kula sak rencang sedaya menika dipun tanggapi, dipun paringi pakurmatan kanthi jangkep palenggahan daharan saha sanesipun menika dadosaken bingahipun manah. Dados ing mriki kula sak rencang sepindah namung ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa upami. Atur sayektosipun lan salajengipun Ibu Misem dalah sak keluarga agungipun sowan kula saking griya kadherekaken sedherek ingkang kathah menika tujuanipun nglarapaken penganten ingkang sampun dipun ijab lan dipun kabulaken rikala semanten dados ing wekdal menika
kangge mahagiaaken dhateng putranipun pinanganten wekdal menika sampun kawula sowanaken. Sudah kami antarkan sampai di tempat yang telah disediakan, yaitu di kediaman Ibu Misem. Bapak Ibu tuan rumah yang kami hormati, dikarenakan pengantin putra ini dari jauh, dari daerah Bangka, berkemungkinan beliau datangnya saat ini hanya dibekali rombongan, mboten dibetani nopo-nopo. Ning kawontenan alhamdulillah lare menika dipun derekaken dipun sawanaken menika alhamdulillah pinaringan kanthi jangkep sehat jasmani, mugi sehat rohaninipun. Pramila kula sarencang menika nderekaken penganten kakung menika niat lan tujuanipun badhe kula pasrahaken ing sarenipun sampun dipun ijab kabulaken kalian Ibu Misem dipun nikahaken kalih putrinipun. Pramila ing sarenipun penganten kakung menika sampun dados yoganipun ing wekdal menika kanthi niat mugi tansah pikatur ridhaipun Allah. Lare menika kula pasrahaken mugi dipun tampiya dadosa keluarganipun Ibu Misem, telah dipun akoni kalian keluarga besaripun Ibu Misem. Mbok bilih anggen kula nyuwanaken menika mboten dipun kanteni menapa-menapa, nggih menika mbok bilih keterbatasan mboten layak badhe kawula ungkapaken utawi badhe kula aturaken bab menika sampun kita mangertosi. Dados dumateng Bapak Ibu keluarga besaripun Ibu Misem wekdal niki kangge ngawiwaha dumateng yoganipun pinanganten sekalian ingkang saged kawula aturaken nggih menika namung donga mugi-mugi putra putri sekalian menika dipun dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan kangge salajengipun mbok bilih sederek penganten kakung menika samangkenipun cumondhok wonten dalemipun Ibu Misem dalah dumateng para seduluripun keluarganipun kanthi sanget ing sarehne menika penganten kakung menika dewasa umuripun, nalaripun dereng cekap. Mengenai tata laksana rumah tangga niku dereng nate dilampahi, pendidikan di sekolah pun mboten wonten. Dados kanggenipun gegayuhan ingkang sae, dados keluarga ingkang becik menika sakmangkenipun kanthi asta kekalih, kanthi ikhlas ing penggalihipun keluarga saking penganten kakung yoga menika dipun pasrahaken lahir lan batinipun. Lan mugi-mugi ing sakmangkenipun dumateng badan pemerintah ugi kapurih andidik mbok bilih lare menika ing samangke cumondhok wonten ing Desa Tridadi wonten dalemipun Ibu Misem kapurih maringi pangertosan dikarenakan beliau waktu dulu berdomisili di daerah Bangka. Mungkin kalau di daerah Tridadi beliau berdomisili di sini, berkemungkinan yang diminta oleh keluarga dari pihak pengantin kakung anak tersebut bisalah di mana itu di bumi diinjak, disitulah langit harus dijunjung. Ini adalah permintaan pada keluarga besar dari pihak pengantin putra agar kiranya keluarga besar dari Ibu Misem bisa mengarahkan kepada ananda pengantin putra. Dados dumateng panjenenganipun Ibu Misem sak keluarganipun sedaya, kula ingkang mewakili saking keluarga besar pengantin kakung menika saking Bapak Sukamat, mbok bilih anggen kula ngeteraken milai ing
kala wau ngantos dumugi ing akhiripun mangke anggen kula sumandha wonten ing menika panggenan sedaya lelampahan ingkang dipun tindakaken dhateng sedaya pengombyong penganten kirang sopan sing disengaja lan boten dipun sengaja dadosaken gelane manah utawi mboten ngresepaken penggalihipun dumateng kang kagungan dalem. Kula ingkang mewakili nyuwunaken pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Wasana menapa ingkang dados niat lan tujuanipun nggih menika intinipun kula sakrencang kami serombongan menyerahkan pengantin putra kepada keluarga besar, kepada Ibu Misem. Segala kekurangan kami mohon maaf. Kula akhiri semanten wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin kami hormati, kedua mempelai yang berbahagia. Selanjutnya yaitu sambutan yang kedua, sambutan dari tuan rumah yang untuk ini akan disampaikan langsung oleh Bapak Taslim. Kepada Bapak Taslim kami persilakan. Sebelum kami berbicara lebih lanjut, terlebih dahulu kami mohon izin kepada Bapak Kedua Kepala Desa Tridadi dan Bapak Kepala Desa Margotani. Terima kasih kepada Bapak penyusun acara yang mana telah memberi waktu kepada saya untuk berbicara di atas panggung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Pertama-tama kami mengucapkan salam kepada Bapak Kepala Desa Tridadi beserta Ibu yang kami hormati, dan juga Bapak Kepala Desa Margotani Bapak Untung beserta Ibu yang kami hormati. Dan selanjutnya kepada Bapak Sekdes Desa Tridadi Bapak Sukardi beserta Ibu yang kami hormati, dan juga kepada Bapak Kaur beserta Kepala Ketua BPD dan MPD beserta anggota yang kami hormati, dan juga kepada Bapak Kepala Dusun, Bapak RT dan semua yaitu pemerintahan desa Tridadi atau di luar Tridadi yang kami hormati, dan juga khususnya kepada Bapak pihak Pisan, Bapak Sukamat yang datangnya dari jauh yaitu dari Bangka beserta pengambyongnya atau pengikutnya yang kami hormati, dan juga kepada grup yaitu Organ Tunggal Ramjaya yang kami hormati, dan akhirnya kepada seluruh kepanitiaan atau para tamu di luar desa ataupun di luar desa yang kami hormati. Dan di sini kami dengan singkat yaitu Bapak Sukamat atau yang mewakili, marilah kita tiada henti-hentinya kita bersama-sama memanjatkan rasa puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena pada kesempatan siang menjelang sore ini kita masih diberi kenikmatan pada Allah Subhanahu wa taala, nikmat panjang umur, nikmat jasmani maupun rohani, sehingga kita dapat hadir semua memenuhi undangan yaitu tuan rumah dalam keadaan sehat, selamat, tiada rintangan suatu apapun. Tidak ketinggalan salawat beriring salam semoga masih terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yang kita harapkan sahabatnya atau yang kita nanti-nanti sahabatnya di akhir nanti. Bapak-bapak, ibu-ibu, para undangan yang kami hormati. Nah, di sini kami poinnya saja yang kami sampaikan. Saya tadi
Bapak Sukamat atau yang mewakili, yaitu menyerahkan putranya yaitu kepada Ibu Misem, kami terima dengan senang hati sehingga menjadi gembira kami sekeluarga besar. Nah, juga tadi berbicara tidak bisa membawa apa-apa. Cara Jawa ini pun menika tidak membawa Mas Picis Raja Brana ingkang dipun beto nggih menika kejawi anu menika sowanipun putra kula nggih menika Surandi ingkang dipun sowanaken. Nah kula menika mboten ngajeng-ajeng betanipun ingkang kula ajeng-ajeng nggih menika rawuhipun anak kula Surandi kalian sederekipun sowan wonten mriki. Sepindah malih sampun kula tampi kanthi bingeng manah dadosaken lega-lega wing manah kula. Kula tampi kanthi nggih menika lahir tursing batin kula sekeluarga. Lah menika salajengipun kala wau senaosa mboten beton-beton menapa-napa nggih menika nyatanipun ingkang menika dipun kita kalau wau sampun cekap anggenipun syarat-syaratipun dumateng kula nggih menika sampun anggenipun bebrayan anak kula kalian anak kula Surandi sampun cekap boten dadosaken penggalih punapa-punapa. Nah kula menika boten saged atur kula ingkang kathah dumateng aturipun Bapak Sukamat kula wau kula kinten kula cekapi semanten atur kula sak mesnipun wonten lebat atur kula ingkang lebat kasar kelantur kirang teratur boten namung kula nyuwun pangapunten dumateng para bapak saha para pangomyong sedaya lan ugi kula wau matur mbok bilih anak kula dipun pasrahaken wonten mriki menika anak kula ugi kosok wangsulipun mbok bilih kleresan wonten daerah Bangka nggih menika anak kula menika ugi anak boten gadah pendidikan menapa-napa. Nggih anak kula pendidikan menika dereng saged artosipun kados ingkang lare-lare menika lintunipun. Nggih menika anak kula menika Mira menika mbok bilih kleresan wonten mrika wonten Bangka nggih menika niki awanipun ingkang kula aturaken menika kinten-kinten mbok bilih wonten mrika mesti kecimpung wonten dapur menika anak kula si Mira menawi nggih menika tentang perkawis sajian utawi makanan nggih menika tiyang saged sami selera tidak sama. Misalipun wonten mriki masak tawa nyayur menika kasinen lah di sana itu kurang masin. Mohon tolong yaitu diberitahukan kepada anak kami Mira. Anak kami Mira itu boleh dikatakan yaitu besar bodinya tapi masih kekanak-kanakan pengalamannya. Jadi jangan segan-segan Bapak Sukamat atau Ibu Sukamat yaitu memberi pelajaran atau pengertian kepada anak kami tersebut supaya bisa merubah artinya selera Bapak atau Ibu atau saudara di Bangka sana. Mungkin kami berbicara itu ngelantur kurang teratur dan kurang pas, itu kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Di sini kami ucapkan terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Kami akhir kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik Bapak Ibu hadirin yang kami hormati,
acara sambutan yang selanjutnya, yaitu yang terakhir, sambutan dari pemerintahan Desa Tridadi. Dalam hal ini akan disampaikan langsung oleh Bapak Kepala Desa Tridadi, yaitu yang terhormat Bapak Supriyono. Kepada beliau kami persilahkan.